sitok iki piye? Adine Nurhana nyanyi mung sitok. Eh, arek gak diakoni. Cakote boyo lho, iku lah yo. Cakote. Ayo mangga, diaturke meneh. Sampe kok ngatur kan ngersake. Ngersake gubuk asmara. Diaturke. Buana ambil Muga-muga rezekine agung ya Mas. Amin. Ya. Amin. Besok nek omah-omah ngundang gres ya Mas ya. Nek nek durung Joko. Mosok ya. Asline bisa iki asmane Mas Bambang gandeng loro-loro digenti Mas Agung. Sake kuwarasan rezekine akeh. Alhamdulillah nek ngoten. Dacotke. Nika mbok menawi Mas Agung lajengake. Nggih. Saged Mas Agung. Bisa mboten? Saged neraske lagu niki. Mangga lho. Dadak disenggol-senggol lho. Mangga lho Mas Agung. Oh, mboten saged namung nyuwun, Pak. Oh, ngoten nggih. Iya, Pak. Dacot ke. Cetetan sajroning thank you.
Assalamualaikum ngaturaken sugeng rawuh, yang ngaten ben rawuh Bapak Ibu. Anjing. Sugeng pinarak Budi yang kakung. Yang putri yang ngaten ben rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Sugeng rawuh. Nggih, mangga. Kalajengaken malih. Ngeten. Niki kula tak tanglet riyin kalih Mas Agung. Napa rumiyin napa nggih wonten pengalaman nggih? Kenangan menika lho. Napa nih? Kalih lagu menika. Nggih Mas Agung. Oke. Iya. Mas. Waktu pacaran kali. Paling penak niku pacaran nonggone gubuk. Itu pengalamanku biyen. Jenengan nggih nate. Nang gubuk tunggu sawah, sing taksir ya padha tunggu sawah. Wangger manuk mprit nonggone sawahku tak gusah. Weh, walah nonggone sawahe. Sawahe pacarku mau. Akhire manukku melu ngebyong nonggone sawahe pacarku. Manuk sing endi? Manuk pres. Iya. Manuk kok nakal ngono. Kecantol ning gubuk, dadine gubuke dadi gubuk asmara. Mungkin